Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian Bulisa wonten ing channel Wasis Basa Jawa. Wonten ing pepanggihan menika Bulisa badhe ngandharaken materi kirata basa utawi jarwa dasa. Saderengipun monggo dedonga rumiyin. Mugi-mugi pasinaon dinten menika kaparingan lancar lan sedaya siswa dipun paringi kasarasan. Amin. Wonten ingkang sampun mangertos tegesipun kirata basa? Manut ing buku Bausastra anggitanipun Purwodarminto, kirata basa yaiku bab negesi surasaning tembung, awewaton asal mula bukane utawi lumrahe kapirit saka wewancahane. Dijupuk sunduk prayogane. Tegese kirata basa yaiku mengartikan isi kata berdasarkan suku katanya. Tuladhane contoh tembung kursi. Tembung kursi saking wanda kur kalian wanda si. Kursi terdiri dari suku kata kur dan suku kata si. Suku kata kur, wanda kur nggadhahi teges diungkurake. Wanda si, suku kata si tegesipun diisi. Dados tembung kursi menika teges kirata basanipun diungkurake banjur diisi. Diungkurake tegesipun diundurake. Nalika badhe lenggah wonten ing kursi, para siswa ngungkurake utawa ngundurake kursi banjur diisi. Tuladha ingkang angka 2 tembung kuping. Ku kalian ping tegesipun kaku tur njepiping. Tuladha sanesipun tembung guru. Teges kirata basane digugu lan ditiru. Mekaten tuladha tembung-tembung kirata basa, tasih wonten tembung sanes ingkang nggadhahi teges kirata basa. Tuladhanipun sirah, bapak, bocah, gedang, lan sak piturutipun. Mekaten andharan nyanyi materi tembung kirata basa. Mugi-mugi nggadhahi manfaat kangge para siswa. Nuwun pangapunten menawi wonten kalepatan. Sugeng pepanggihan wonten ing materi sanes. Matur nuwun. Ampun kesupen, subscribe, like, kalian komen nggih. Matur nuwun.